Permata megarane telapukan yen wong demen kali bae tenange dekat kali bae tenange depan nyedhi kusan mamaku nek gede mamae abi sarna mamae abi mamae iksane gede aja ya kegila-gila hari kita kosim melaku sampai ke pelarak-pelarak ora weru udan ora weru angin mangka-mangka jagat ki jagat lemah bakal dia kenang banyu setitik gaya lungane ku planyan plonyo hari sing dadi lagi tegeret-geret ditokakan ing ngarep ya mulek ditaruh ning guri ya buktinya kari kita nafsu temen ya dua laki gawe mengkel bae ning wedele kita la ilaha illallah godong urang masih ngepangi gawe gagas yen dipikir gawe gagas mendingan tine ayo yang bis sarno anak ini anak yang sing anak Taiwan singo weruwa jero mata nggak bakal emang kenen karo kang kodok singawit maune gan kita ku beli garep ari bokat kita maya dikawinin kang kodok jareku bakal bahagia bakal seneng boro-boro bahagia boro-boro seneng uripe kita menderita selama-lamanya kaya ngapa nyandang bagus kaya batur kaya ngapa memangan enak kaya batur la ilaha illallah toli wayapa kita urip bisa enak ning taun pira indane kita bisa bahagia tapi sing jadi laki lah kepikirane sama sekali lah keperasaane sama sekali tong boro pengen nyandangi rabi baka kang kodok ya uripe kaya konon bae aduh gusti kudu priwe kita kian nyan kuning jawa gendong kowe wirang selawase yang dipikir kowe wirang selawase yang dipikir kowe wirang selawase jadi wong lanang kok angel diajak sugiye angel diatur menggawe ya beli usaha ya beli bakal jadi ajak ning kita mong bae pengen nolak bae pengen tuli wedelek karena adem bae wedelek lakak panas-panasnya ora pengen bandelengaken bapaknya jika dua mobil ora pengen bandelengaken tangga batur dua umah gedong kuma ya adem baik bandelengaken HP baik gaya wis cukup kini punya angsang ngendi tak geret-geret singawit umah maksa baik jari-jari mpu mandegen ngendi nyangkol ngendi idi kodok legal modal sekalian tes manis belendrang bani kacang dasar kare mama ica sarang pekal dan saya di dasar kare nak bisa ucapannya ya tak bisa mau layap-layap beku dok kodok
klayap-klayap. Aduh. Ngundangi siapa? Ngundangi laki ini kita. Kodok mana lagi di sawah? Lagi apa, mah? Eh? Lagi apa? Lagi jentul bani galeng, ah. Nang udan. Oke, dan harus mah kodok bener. Nyari gue kodok apa, ingat? Edeh, beli baru apa? Eh, bakal kang kodok ke laki ini kita. Mau lu wong laki kodok, mah. Cih. Eh. Masa wong laki kodok? Wong bener, aran. Arane laki ini kita, kang kodok. Oh. Ya aku nemboknya asalnya priwir, kaya lah aran sejen, beng, arani kodok. Eh, bisa ada sing duwe, bakal kodok, udah kaya wong sejen. Iya, iya. Yambu, sematarcik ini ngupai arane kodok. Nah. Ari kita mah kehilangan soden, sing umay ki bareng melakuki. Ya aku dari Melayu-Melayu, aku kenang apa? Ari maksudnya kita mah gage, keburu udane ngrebyeg maning. Jadi ayu sing gage sungkang, ayu gagian sungkang, ki sampai keplarak-plarak, sampai sikil pada bungsu, pada belok. Kari-kari sing dicangking mah angger, melosot. Wah, paling gampang balong ngono. Balong. Iya. Wah. Dianggap ningan kodok dindang. Anu rada angel longko kita kedua lakiku. Rada merengka longko, ya, jare kita ku menengakan nuruta apa jare kita wong wadon konon kan. Ya maune gelem manuru kodok wong males. Gelem dikawin kodokku. Ya pokok kita beli arep mengkenen konon kah kejadiane ku. Yang bocor elok bisa molas. Hari kita menuruti kodok. Amanat emboke. Hari ngarani kita kunop jaman tu panggung dan oh kita ku gelem sote beli weruah dilakoni kaya kenen. Iya. Ya mungkin der arepan Marian ya wis jodoh konon kah? Iya. Lamun jodoh jodoh mah kita kin jaluk pegat. Busung yakin. Jarang mah pegatan mbak karo kodok lo. Pegatan? Iya tolik kawin. Karo siapa? Ya karo Mang Tejo ku wis duda. Mbak hari karo Tejo mah. Ya buka kang buadinya karo kang kodok mendingan. Tekang kene turung kana. Jemberakan pisan kita dua laki. Anak sudah kita wong wadon mah arep tek gawe enak. Singaran lakine kita kan bisa menggawe. Ya arep buru-buru karep yang mendirikane ku. Kita ki? Iya. Akeh wong beli. Laka. Kita ki kini darahe ki kini munjuk bae kini. Dut. Apa maning bakal deleng bapane cika. Panas bae kok. Sawer maning klekap maning klekap maning wong kaclep, wong kaclep, wong kaclep. Kacelep-kacelep bapaknya wong kacep. Iya, jadi ningatinnya kita ke mandan apa teman kita mengkonon. Terus manu pada miyong orang muter sepanak. Iya. Yang memanas baik kita ikut. Iya. Sentir. Apa jakana gokewe ta? Otewe ta gokewe. Iya. Kita neku kesirian maning engar maning. Engar maning. Iya. Jel paramek. Cik, langsung kuma penjol. Tekan pleng sirah. Bocah. Iya, harapan gua benjol. Iya, maksudnya kita ke atinya ke panas baik. Kita ke kini, tak akui kita mah. Darah ke beli gelem mundun-mundun. Baktur tuku motor, ngar panas. Ngar panas. Jelpar hamek. Aduh, aduh, aduh. Barang anu kita ke oli informasi. Informasi apa? Ada kecelakaan. Duduk ada uang garongan beli ah cirama beli nyambung kini ya informasi apa sih dengan nyai je arane siapa sih Rika ku ah arane siapa sih ay nangis ngarang emang pengen dadi kaji besukeku bareng jarekan kodokeku bukan besok dadi kaji kaje nok mantak kan jadi mulia aja. Iya, siap-siap dingin gawe aran. Iya. Bareng jarek kang kodoke bokat besok kelakon dadi kaji. Iya. Kita ke arane ke kaji gajlem. Wong cikukur singkine wis pae. Mati. Duwe kakening kita. Ya wis bagian ndak mau mau wong setia ora ya. Darani apa bae. Dari kita ke kini kaji-kajian. Kayaknya Kang Lamun. Iya, yang bewisnya temen dong jarek Kang Kodok ke kita aneh kokon dadi gajlem.
Pantes deh, ya wis dong. Bareng anu kita ki oleh informasi, bukan pengen kaya tangga batur, uri pebrik kekurangan sandang kelawan pangan. Iya. Jare je, kudu mangkat ning gunung Kemukus. Cih, kaget, siraku dok. Ya kaget so, tenari gunung Kemukus kur genai wong beli bener. Idi. Wis diresikoni nang. Adher jagat ke jaman kinki sewu siji sing bener. Ya mawal kodok arep dirupaken mah. Ya wis urusane mah apa jaren kok arep ngurupaken kodok, arep ngurupaken dindang. Sing penting kita uripe pengen kaya batur, pengen dadi wong sugi intine mah. Ai konon. Iya bareng ki narik-narik kang kodok ki gelem-gelem critane mung bae. Ya mangsa gelem mari kodok mah dijak sugi kuningan. Maning-maning mung jana wadalani. Ya iya ningan. Mung jana wadalani. Yo ngan bokek ku kuno, mati ku yang bring nang wadal ganger mati. Jare kita mah. Lah. Kita ketekak ini kita ngecaprak baik. Turu apa? Brikelingan apa dari bintang sinetron? Ibling dongol-dongol. Wow. Ya jentul baling galang baling ga. Wah. Beli petak ini ya. Eman-eman temen Bapak Sarwin ngundang bintang tamu. Aku nem Bapak Sarwin emaning kayak laka artis sejene bae. Manyun bae kuno cucuk aku. Aduh, sematarci kabaran teman Rika dua anak ya. Apa sih? Ya aku kayak konon beli lok mola, beli lok apa? Jare siapa? Pisan kala mola, adol tipi bodol. Sik! Aku sih ngempani gajlem, akan lewane. Mboga, ngempani-ngempani patah kroak. Hari sida si saban bulan dikirimin nang kita ku, walagi kita mana-mana ku, saban bulan tak kirimin nang ATM ku 20.000 ku beli cukup sih aku. Wah, ya berarti boros ningan. Ya boros ya. Idi paingan. Paingan. Paingan beli sugi-sugi boros. Paingan beli sugi-sugi yongan boros. Ya iya. Ya iya, coba tuh bayangkan sebulan 20.000. Hah? Ya boros. Beli kaya jabeng. Beli kaya rabine sadit dabeng. Dabeng mah 7.000 ku cukup. 7.000. Luwih nom dut. Prangsane duit 20.000 ku darani gede. Ayo darani gede. Yongan gede. Apa sih? Jarake pirang dina ku 20.000 ku. Sebulan ora no. Bakal sebulan ana pirang dina ku nukang. 30 dina. 30 dina. Iya. Duit 20.000. Iya. Endi kanggo tuku kopi? Endi kanggo tuku gas? Endi kanggo nempur beras? Lagi egase bae gas 1 kurang 20.000. Iya ya kena ngapa kita goblok ya? Aku ku barang ngali sing kene bae blok on. Gajlem. Apa? Sini aku aduh. Beli cukup 20.000 ki. Siapa yongan kader uang belarat nginum pejarat tembe selerane tinggi batur mak iya ar ngukur kemampuan kun mau sadut tadi kudu ngomong madut. Iya priyen. Uang kader melarat gadut HP neku apel kerowok. Apel kerowok. Apel keruaka. Merek apel ya Allah dut kader karo batur bega je anu je kune si darsem je tolinya ku je tandure ku jeningan de iya kita mah bagian jadi tukang tandur gak zaman kini nganggo HP jemburakan banget biang ya modern gaul enok wong mah gaul tapi mengukur mengingat dan menimbang wow. Sesuai karo keadaan kita umpama duwe apel keruak boleh gak jadi masalah apel keruak. Ya beli HP sing bagus beli masalah. Motor bagus ora masalah karena kun gaya hidup. Sing penting wong mah aja gaya baik. Ya. Terus. Ya iya. Oh, Bapak Tuhan rumeningan Bapak. Anu
Bapak Sarwit matur kesuwun. Kesuwun Bapak Sarwit. Pak. Duduarkin ki panggilan pirang juta ini, Pak. Pirang. Wei. 5 juta. Kien ki. Kita mah priwani, Pak. Ora wani-wani acan yakin. Ada. Leker. Nong opo? Nong opo? Jelem. Nah, jelem. Darane dari panggilan kuar nembang sama. Rong dina aku ngapala ke nembang. Kini. Kuno. Disangka aku nembang pasangnya mah. Gajlem. Aku iku arepan menti gajlem. Arta koning bapak tuan rumah. Arta kon apa? Yartine serening kodok ke karo-karo singawi tawan konon ka. Jadi kini panggilan pira. Esok iki gajak kan anak panggilan. Masa sih? Yakin. Kok dadakan bae sih? Ya zaman ki mah jadwal bae dadakan. Masa sih? Baget. Ning melu ning tarling. Duduk. Sandiwara sejen. Beli. Kusi ning endi? Panggilan ilahi. Loh. Gelem ya Kang ya? Gak jelem. Nun. Wis pernah duyui durung raine jelem. Sirek ke karo laki ke kaya ngonon temen sih. Ngomong paduasan metu bae. Gembeng pisan ya kusi jember dinamanu panggilan jemberaken pengen menti ya kone pengen apa pengen kaya mama Cika iya pengen kaya bapak bekel daca iya ngotak kan manok usana modale hari sila modale apa gua manok mikir lamona sila pengen uripe bahagia mangkat meng luar negeri jagat masih amba meluan kan senok Reni bun mamai Ardi melu mana los ning luar. Ya iyalah. Kan makane Kang wong duwe ijazah. Wong ana pendidikane, bareng kita sekolah beli ijazah beli duwe. Dadi sira mong. Ya beli bisa mang luarku. Pengen sing parak-parak bae. Iya. Miskin mah mengkene bae komitmen ya. Bukat sira mong sing mengadu-adu sing parak bae. Kira-kira sing parak? Iya. Kira-kira dadi duit. Oke. Ke. Ning legok. Pokoknya marang mas sing penting berwe seket bersih. Ngedol rapi siraku. Hah? Apa? Kok kuning lego? Emang ning lego apa sih? Aimbo. Aku sih baru ngedol rapi. Ya mbut jara. Sing siapa kada? Apa sih kuning aku Kang? Siapa kada menengah? Ya bisa ngkongko bayi. Ya jujur angin keder orang. Pokoknya. Jokan-jokan sing penting seket bersih iya pun marapan mola apa los sing penting parek parak dari gak duit gak papat iya iya ya uwis los ini gak anak ini bos legok indah ke. anak no mama Ewi Dodo mama no ma mama siapa sih ngecet tuh? Mbua na wong utah-mutah. Mama. Meneng ya, Ma. Mama berarti raine kaya utah-utahan, Ma. Kaya-kaya, Ma. Mana, Ma. Oh. Berarti Mama raine kaya utah-utahan beda karo raine Papa. Waduh. Serah guncangan Papa. Bah. Ay. Papa. Berarti. Berarti rai kirik. Are papa gebotane praget turung, Pak. Hah? Gebotane. Gebotan mah. Kan orang-orang gebot mari. Mari grabak ki bae. Segini grabak mah. Mulane gawongku sing duwe bawa rasa. Katurung larat keciprat bluke mamah. Papa beli pantes berapa? Panggilan mama itu orang ngukur masalah materi, orang ngukur masalah kekayaan. Singaran panggilan mama itu sebutan mesra wong rumah tangga. Najan, ma, kan manis? Mama, ceblokannya wis peragat durung, ma. Kan enak ya, ma. Tiwasan kosi wis megar, kari-kari ceblokan. Ma. Nun. Wis gak aja mana-mana, ah, mama kan mangkat pengen mangkat menggunung gunung-gunung ku among ah. Wis ora usah. Mangsa setuju aku no jelem. Yo indane kondok sugih ku ora pantes ora apa ningan. Dere sapa ningan? Wong magentenan sadut.
aja nggawa mobil ku bapaknya Cika bae ya, kita nggak iya. Pada misalnya kodok iya misalnya kodok sugi ya. Kalau itu ku motor gede ora ya motor. Ya pokoknya mah wong sugi marep motor gede arep mobil pokoknya. Ya dondarori bocah dondarori bocah priwen sih ala aja kodok melangkering ning motor je sadut non kodok melangkering mau nggak nuk aja mobil aja motor mobil mobil sing anak gambar sing arpe anak gambar serainnya kan nuk kan mau mobil grandong ya iya mobil mobil makanya aku beli katon ning bocah-bocahan nah mobil ya iya nih kan mantek di sekolahan seret toli dibuka kacane eh bocah meni aja bocah aja ika aja kodok njero mobil ya. Sira ya nang, sira ngalok-ngalok kita ya, kodok jero mobil, lagi kita mangkat di Dubai, kodok jero numpak di kapal. Ya bucah kuniku kuno kang, eh kang, kedengin gak kang? Apa no? Oleh bisik-bisikin mah. Bisik-bisik apa? Ya ku sering jana bintang kejora. Apa sih? Ya mbo. Anunya aku je, koko nembang je. Mulanya kita ngenteni rika baikku. Nembang? Iya, ari tembangannya wong wadon mah jawis ora aneh. Je, jadi pengen ditembangi ning kita... Kang Kodok. Oke lah, gak ada masalah. Kan ini Bapak Sarwit kan artinya ya ora singa-singa, anu ora sia-sia. Cuman kita mau pengen ke lagunya Roma Irama. Lolo. Ya orang apa-apa, waktu kita ngarepan Roma Irama, arep megijit, ampan A'a kan panggilan. Oleh hadirin, satu lagu manis buat anda, iya. Bung Haji Roma Irama Batu Yesaroh, judulnya Gundul Pacul. Ya kun matutu lagunya Roma, kun kodok. Apa? Aduh, ketunya kuda di dalang keding sih gak kodok. Bener, Bung Edan! Nok, non. Kita menghormati kanggo Bapak Sarwit jalukan. Pengen lagu kae kan nok. Numpak jaran juga. Aja. Kae dud, kita kus ngapal-ngapalaken dud. Oli rong dinak. Iya. Lagu anu apa kana nok? Bokong mampus tau. Aku mah kaya raina kita ini pertama anu, pertama. Ya senggit. Bokong mampus, bedak keluar. Watir bohong. Ah, diganti apa? Oh, wong sing awit mau keding. Dibaca. Kedingin kang. Kaget. Yau. Kak Jilen. Jilen, bisa maca beli? Mama. Nah. Daklan. Nah. Bener kan Mama Daklan? Bos kafe Lego indah. Di kayang kono. Iya beli. Jadi kayak kono. Kayang kono. Jarega. Lagunya apa? Ayah Mondi. Bari Andra, ayah Andra sing duwe kafe Lego indah. Yo sing santer dud pengen numpak jaran kader dulu siang. Oke. Lagu aja sulaya janji. Neng. Pengen numpak jaran lah kelingan bengen. Kelingan beli? Ya, Kang Amida kelingan beli. Kelingan nih, toh beli kelingan. Iya. Apa ya, bayar? Apa bayar Kang Amid? Ngormati Bapak Tuan Rumah ya, A. Iya. Bari Majikan Nom. Ibu tuan rumah. Kang bekel daca sing duwe wilayah. Mama Ecika. Calon tuan rumah tahun maning. Wis panjer ning kita. Kapan? Iya toh. Panjer apa? Tanggapane film. Ditel. Panjer kanggo majengan. Hah? Panjer soten kanggo majengan. Kanggo tukang bagiaken undangan. Ora. Si panjer apa? Ngurusi jabur. Jadi lagunya apa kini? Terserah senok bae.
Apa? Ah. Lintan Raina kaya ngapa jajal? Oh, lagi oleh ngapal-ngapalaken kene. Angop. Wong angop, kangko. Ya los bae. Idi blo liane wong angop. Kedikit ah. Jemberaken. Kedikit dibaca dikit. Sirok. Saking bapakku wu lan ibuku wu. Senggole jek kanggo mamai Aldi, mamai Abi, mamai Nathan, mamai Iksan, lagune kangen. Siji maning. Dari mama Aldi. Iki mama Aldi, kelingan beli. Siapa? Mamai Aldi sing duwe Indramayu. Wow. Oh. Indramayu City. Wow, iya. Terus lan mama Iksan ora ketinggalan karo mama Intan, mamai Nathan, mamai Abi, ibu sing bayari mamaku. Ibu Kaji Yati berarti ya? Iya, iya. Jaluk lagune Jelintang Raina. Wow. Ayo. Lintang Raina, wow. Kita maduwe kantong. Bos Pajar Muda.
sedih, bos pacar bisa. Pasti setia. Mama Cika. Halo. Mama Cika. Kanggo bos pacar muda. Mama Cika kan dok. Rong bengi beli turun ya kok. Sik. Jandul. Kok si arep ngeblas?
Nok. No. Enakan ya? Buka blenak. Blenak. Lailah elok-elok. Terus pengen lagu apa maning? Ora gareng mah. Keringetku de cilik masih angger blenak. Koyo Nok. Iya barange makono. Ku barange makono ngomong blenak ku cegadut lah. Barangnya mama ada keparuan ya nang ya? Wis gak ah. Kang Kodok. Iya. Yang poni penjalukannya tuan rumah wis dicumponi. Terus? Nah sekian ke makenin. Amen. Kita kan wis ado ninggalaken rumah. Iya. Ya artinya kau wis tanggung gayae. Iya sih. Delengen ki kita keplarak-plarak kena udan. Jareng basane beli wedini udan, beli wedini angin. Pokoke sedurunge teka ning Gunung Kemukus, kita mah durung sudah rasane ngati kan. Barang anu ning Gunung Kemukus ku indane ana wadalane beli sih. Ai, ya ku mah arepan ana wadalane ya kita mah oke. Ai itu mengkono to ning wadalaken sapa? Pikiran. Ya iyalah. Pikiran kanggo wadalane. Ya iya. Gimana pun anak wong tuannya sampean lho raka? Wis mati! Semua mah wis mati! Wis mati! Cik, tarci ku wis mati! Layo lho, bangor dengan mertua! Mantu nguntak! Mertua mati beli lawat-lawat acan! Iya! Tarci mati! Tarci tak kampleng raina! Oh tarci teganin! Cakar raina! Meninggalkan diriku! Semaku wis tenang di alam sana! Wis ganok lah, wis ajak lah! Bangsa nyupang-nyupang mongkon mah kita mamong. Ya baka emong nyupang rikane mola. Rikane kerja sing bener. Arepan manjang ta, arepan luru iwak ta. Aja ngol dina nu delok ibae HP. Baik. Lah lek anu gua kana film kakek Sugiono. Ora kudu tekang Sugiana Sugiono. Weru apa sih aku? Ya weru. Nonton ya. Iki enakan beli. Kau sebab kau telung aku pun kau beli ketip-ketip. Bisakan aku. Apa? Aja dolanan kau yang kau nampak beli. Kini makang makainin baik. Pilih satu antara dua. Siji. Bakasan masih pengen urip bebarengan karo Gajlem. Ayo turut tanah Gajlem, mangkat ning Gunung Kemukus. Bakas sampean emong ora gelem melu ning Gunung Kemukus. Jam kian, detik kian, pegatan. Wadah, aja gandingan Nok. Masih yak pegat kawin baik. Nok. Apa? Gajlem. Bagianlah kita ngalahis aku demi masa depan konon. Ya iya. Tolik gak wong urip masa ya arep pegat kawin baik. Beli arepan pengen bener-bener. Pengen si anune mah. Nah. Ya wis mah konon mah. Dut anune mah kita kurang setuju rapa. Ya ku nyarti eh. Gagian. Bagaimana kau urupan kuno? Urupan siapa? Urupan wong wadoneku. Arpen dek, aja terpengaruh ning omongane wong. Ya wis. Singaran tangga baturiku kadang-kadang kuku nana sing jeblosaken. Ya lu singaran plus menang karakter lu mana? Ya kok dingin rikane arpen melu ning kita tak beli. Ya. Yakin? Yakin. Janji? Janjitan. Janji. Janji janjitan. Tolik ini kang lamang sampai dari wong sugi kikini raik kikini kang raik janji ngaken ning salon. Janji nang salon? Ya. Metune berintik. Dilukis, di make up, ya, ada model-model makenin. Delong rai kok senyadok kayak konon. Wis karon wonge melarat, rainya merci, lambine blesak, mambune blenak. Rambine reang kayak konon. Iya. Saya iki mangkat ayo. Terus mana ngarep? Ya wis mau kono mana-mana. Wong kita nguri. Iya. Kono ini bakal nguri sampean tak kecangkul. Beli. Itu kena ning ngarep ya sampean makin ning glibet, ning kuri kono ini kari. Aja ngomong tak gebugi pisan iki. Ngomong baik. Ya sengit mau kita dingin. Plus mana ngarep? Kau dideleng laka. Kini kok kau ngarep maning? Mana? Kau ini beli. Nih buri maning, beli teka maning. Tak. Sadut. Sering. Eh, teka kanannya ku apa? Urupan rabineku. Urupan? Ya iya, kau ini dinggo uang enda. Los keterpeot. Los.